lampor. Kukune Werkudara niku. Kukune Werkudara ta? Nggih, kukune. Kuku Campono kok? Nggih, kacamata. Baru ndelok kok malah nek pas aku tok pase. Terus ke ya? Nggih, terus kan masa wis. Sempit putih. Ora ya. Yo, Terus ki Mas Gareng asik tok. Ya kan cakepane tanpa mundur merawoso angkara murka. Tanpa mundur. Bela hati ta. Ora ya. Tanpa mundur malah mundur ya, Mas. Dadi maju ta ya. Aku ki wis kepoyo ket lembuanmu. Aduh. Tanpa mundur merawoso angkara murka. Kan tanpa mundur merawoso. Tanpa mundur merawoso angkara murka. Sip iki. Bro. Siji Mas. Siji Mas. Maisu.